proses pembakaran. Suruh lagar. Ya, jembreng terambil. Jembrengan. Tipe aku tanah. Pakunan. Bola pakunan. Mati lah. Mati. Saya. Kayak ngelas kita kan ya. Sekarang saya juga sak banter-banter ya kurus munu kang. Berarti ki kudu nih nganggo sing jos. Apa nih? Sing kir abang kayak sing jos. Bakaran lulang. Penak ya? Yo penak kok yo mbung ngono kuwi. Gelis. Kasih rai pisan engko. Kita versi ira sak sikil. Nek enek iki ne kan jos. Ini tuh jauh cepet. Kudune orang ini kurang jatuh. Angkane iki ne, ora udu iki sing tegangan tinggi kudune. Kuwi kudune anak sing. Iki mak jos ngono. Wis pol wis. Bukan iki sing nganggo. Alah mati. Nganggo. Arek iki gua bapakmu, Mang. Cek dong, soalnya iya cek, cek iya Jan, kayak di YouTube kan? Iya dong. Langsung ini ya, meleleh. Sak pol-pole ae. Baunya semerbak. Bau semerbak. Ijel no kono iki kan wis resik gegaman rono.
Ini tep goreng, Wek. Dek Arifin go cakno lho. Arifin go cakno. Sambate telung dino ra kudu jare. Ngono. Urung ene. Bulune terlalu gede. Lebat. Kandelen. Aku kene Pak ngisore kuwi. Heh. Dene mau kae sak durunge dibleh di anu, dipotong ambengane Pak Larno kae. Rambut. Potong rambut. Rambut. Kuwi telung bahat. Bagus tekan ulang iki. Nggih. Naik masuk ngene iki. Nah, masuk. Setengah mateng. Mae kandel kayak teles barang. Heeh. Iki rada sidan-sidan ke wedhus. Yo, masuk kete kan anu, teles. Ya, utenge. Ana srengenge ngene yo. Nek le bleh deki ngono ya. Uten ae. Enak ge sarapan kurang teh. Itu dengan Ser. Langsung ki yo, ulange. Perbedaannya.